Ami, kerja ke situ. Kerja ke situ. Wes paling pol kowe. Sing dadi kebogiran sapa sementara? Mas Ari aja jadi kebul biru nih. Langgar ini jendok besar no. Jambir jayak ya. Sama galing. Sama kaya jambir ya. Jambir rasa, Pak. Iya. Iki kok muni jambir. Jane nyoteng bora Bali kok kaya ngono. Ya, Pak. Ora. Dudek, dimilih ya, Dudek. Ngene iki. Nek pas kek masak malah ora ayu wae. Masu. Ya, betul. Kamera iki yo. Ya. Matu. Deloke rindu ae. Ya. Yuk putar. Iki yo. Putar, putar, putar. Di payung ini. Atau apa? Payung ini joget payungan. Kan ya lu apa ya itu? Ya masih gede. Ah. Cek tenang. Lana yo ngene dok ngene. Ah, lana gak perlu maju. Yo. Ya joget salah guyu sama maju. Joget ini sama maju. Ayo. Ripin ngapa? Ya, oke, yuk, sama mundur. Ya, iki mundur sama maju. Maju sama mundur. Ini nek ra betah ya maju terus. Yo ya. Bye.
ngesuk dipasang ke dono. Ngesuk dipasang ke dono. Ini kalau dono apa?